saking rujuk Raden Kakang Senggono ya ora kelantaran gunggonku prapon ing kutha Runggu Kakang Senggono saking rujuk Raden pangestu Kakang Senggono kastiring sandika kosok hari Kakang Senggono uga padha winanti karajan mulai pangestu dhewe patiku Raden Setyaki Senggono mapan wonten kutha Runggu kasne ing sandika lan wonten larangan sawiji menapa Nugi nawarano Paduka paring dawuh wonten wigatos punapa awit Paduka Raden Setyaki wonten mamapan kutha Runggi Kakang Senggono nggonku prapon ing papan kutha Runggi iki karo manungku kabar jarene ing pocaking gunung kutha Runggono sasawijine papan kami napa dadi papan palenggane pandhita kesedik gentur tampa manteng semedine yaiku pemahaman negara Kisawa Sidi apa bener kakak haloman adalah boten kalian itu mau dari sejarah itu Raden Setyaki orang lain Paduka kados pundi ya di kepala aku bakal ketemu paring sang awiku begawan Kisawa Sidi Kakang Senggono wigatosipun menapa aku akan upaya lan nyolong hati ngendi papan kaligane Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Para Koko Prabu Indrawati sarta ninggalake projek panipa panik marang para putra nyaksempanane projek. Mulaku nampa dawuh saka Anjiranan Mas Raden Haryoso mugi Ranggopati parangkon gawe Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Nuwun sewu Raden piye Kakang Senggono. Estunipun menawi pangawis Indrawati dipun murca menika ingkang adipun Mayang Goseta gimelu kelangan. Namung perkawis anggih Paduka Pandhadhe pinanggih kaliyan sang begawan Kisawa Sidi mugi dadosna kawuningan. Raden Kakang Senggono kepiye? Mau ngarep panjenengane Begawan Kisawa Sidi paring dawuh kelawan aku supaya aku njaga tumartetan satemahipun kutha Runggu Raden. Mila saking menika kepareng Paduka Raden Hari Setyaki nuwun sewu menawi kepareng manunggil kaliyan pun Anoman jagi dhateng katentemanipun gunung kutha Runggu kintenipun kersa apa mboten Raden yen pancen Gusti dadi gawe Kanjeng Pembalikan Kisawa Sidi ora aku ya pantes bakal upati marang palenggane Koko Prabu Indrawati mbok menawa kanthi lagu-laguku kelawan tetapan kutha Runggu iki dadi sarana nggonku bakal ketemu kelawan sang guru miluli Dewi Prabu Sri Bathara Kresna paribasan kanggo Kresna Setyaki bakal mungkul kali wah nek katon matur sedang dhuwur ati menawi kula kados mekaten paribasanipun kados tinujengenu kepenaran rawuh jinandika saderengipun panjenengan kula lumaraken saestu sang Kisawa Sidi monggo kula kasangan manunggil njaga dhateng katemaripun papan kutha Runggu. Kakang Anoman ora bakal tinggal-tinggal colong lain. Aku menjaga katemaripun papan kutha Runggu Kakang Mayang Goseta. Bose Raden. Adaan ingkang tinampi bilih salah sawijining tindak becik menika kawis tingal. Tetangipun barang kala menika badhe jibedhel mawi kapis-kapis. Ojo pas Kakang Mayang Goseta. Aku si sakur ingkang kaping 1 murka Kakang Mayang Goseta. Anoman sampun saking wiwit monggo sari. Mulat mangandhap jroning taman Marang Raden kula kasampeyan mulat ngiwa mulat nyembok menawi wonten dasa sumurping lain Kakang Mayang Goseta sedaya silakan.
Asyik ni. Minta kulit kencang tu. Orang ada bawa pelaset, pelaset digaya. Wah, gelai. Satyaki peloparan harta marmo. Apa bener iki dalan munggah petapan Gunung Kutalunggu? Iya, dasar konyol. Harta marmo toko benar-benar di. Ingsun bakal munggah dari petapan Gunung Kutalunggu. Kowe dadi opo rasa datang itu? Mikir. Tak kaya mikir. Ora mau bali, ora lewat. Ora mau bali ke kelawan aku merbaik ku si bawa somaran petapan Gunung Kapuk ada opo. Ora ngerti baisan saka londe makan di sini menepanti karena basus itu. Bakal gayo tumule wahyu meku tolong pucain Gunung Kutalunggu belah. Aku malah ora ngerti narepane modele wahyu meku tolong bojoku sing cerita kakek mulo kasok kuwi. Pratakku ngene kepengin pertopo karo pucain Gunung Kutalunggu. Minangka wakil saking Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Dundara awuh makan. Boleh boleh mesti pakai tak gawe orang tua ya sakarmu karena kelemahan tanah Mas Kiki atas Bandung saya sama hari pengkayaan sokong pengasaku Bayan Supri atas Bandung Setyaki tanding atau marmo rane Setyaki kok kalah dulu kawan karto marmo kok menang mulai kawannya tak gawe menang Siap gawe gawe piye wis tak rewangi lo guru sastra jendel jendelan Pakuwating Diu sastra Cena Purnawasi tetepku wong sak petak teko landaran ora bakal kowe kanggo dina tanding lawan Karto Marmo aja ora dina kowe tanding lawan aku sembari kuwi nganti jam 2 ora mudhar dadi Setyaki wah apa ewa-ewa sungguh kesel bangsa lu sambut
langit karena kau bergerak lebih terminal sesama kantor awal mau terjadi apa menangis pernah setiap itu sudah kalau wis kawana srena wis kaya-kaya iku bakal menangi. Mula makan yang langsung tak dansaki. Tak gawe tumpeng rombyo ning sedawudur supaya ucapmu melu musik menang bolane keok. Pajul, Pak. Jangan ngomong iso keok karo kalah. Kowe tanding karo Setyaki dikit apa tanding Setyaki kok jan. Boten monggo kuliah. Aku ora wis kandhane bola bali. Setyaki iki ngajan bocah cilik sing ra yo kompengan ora wis kira tanding Setyaki. Sampun papat wis bejanji. Kalau mikir kagore di musuh. Sanese sinten ngece. Wayane kowe iku kasih padha semadya wis lagi bener suatu maju ning selatan tahu apa ya.